bingung. Saya bingung, Adik. Mau kemana lo? Sini lo, Dek. Hei. Bingung gue. Adek. Adek. Lagi dhewe ya. Kancane wis kene. Lagi dhewean. Gak apa-apa ya. Sayang ya. Yo, Adik, maem yo. Koncone wis gak enak. Maem dhewe ya. Apa ke? Dah, permangan turu. Dek, adek, dek, adek. Hey, adek. Turu adek.